kayak mau ya. Daging tak jeleng. Tak jeleng. Daging tak jeleng. Tak jeleng. Isin. Tak jeleng. Alah, ora apa-apa gawe contoh. Isin. Ora apa-apa. Ayo nyanyi dek. Nangis, ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika iya toh sekoke bosok iki ta. Kaya mau lho. Malah ngepir kabeh. Aku bakal serius apa gak serius? Manut. Ndang gitu tak jeleng. Ya, jeleng. Ayo. Ora entuk kok wae tuli dundak jeng. Jeng. Tapi lek ngene-ngene saru aku gak mau. Ayo, sayang. Nangis sajroning atiku. Nangis maramu. Dulu dundak jeng. Wes. Iki Wah. Malah romantik malah. Wes. Dinyanyekne iki. Iya nah. Oke, siap. Tapi lagune Banyuwangi wae. Oh, ganti. Oke. Ya ngapa? Ya, Bawon apa mboten Pak? Mboten usah nggih, pon jam Bawa kalih niki. enggak masalah. Aku pengen ngerti mumpung ketemu, Jeng. Ya. Kayak ngapa, Jeng? Ya, Jeng. Ya. Apa Pak? Mintanya apa? Emah, Apa, Nduk? ya wis ngono kae. Mampia temayan Coba. Suarane gendeng belambiangan nyaram biai nusan toro Ayo, coba. Bisa? Banyu. kok eker-ekeran ngongkon kono kok. Ayo. Banyu wangi kalan kenang wetan waralan kita sangka iki Mbak sapa iki jenenge Isa jajal sik Kang Kaliat. Hang kalimiat liwat